seneng-seneng suka-suka pari suka. Ya. Ki penjenane Mbak Apri karo Mbak Mimi uga dirawuhake Mimin kok Mimi. Mimin. Ya. Uga dirawuhake ana ing papan kene. Ya, ayo diaturi supaya jumeneng. Diaturi supaya jumeneng ben atur panglipur, Mak. Mangga mangga Mbak Mimin lan Mbak Apri kapuran jumeneng. Mbak Mimin lan Mbak Apri jumeneng sesarengan. Iki uga peringatan ngagem Mbak Mimin Mbak Apri supaya melarang kanca-kancane supaya tetek ana ing daerah kene. Iya. Lah, kala warak pon dibebaskan toh siapapun boleh berjualan di depan SKA. Eh, jangan salah, itu penjual asong, penjual minuman, penjual makanan. Lah mboten mang terangke. Lah kula nggih penjual jasa kok. Tuasa kok gelar kloso ning kono. Sing penting nek dhewe. Pijet payung, payung. Payunge telu. Ora, nek payung loro kae pijet tenan. Dadi memang beliau nyun sewu pekerja-pekerja di jalan nyun sewu kaya sopir sing sempat untuk singgah gitu to utawa nyun sewu tukang becak pijet. Kae ditutupi payung loro ning trotoar kae pancen bener-bener pijat. Neng. Dadi gundule jek ketok sikile jek ketok. Ning nek payung telu ditoto kae patut dicurigai. Kok kowe apal men to, Le? Ya apal kok ya, Mas. Dhewe wis tau kulaan kok ya. Ya. Ning mbok boten niku ra maksude ngene lho. Nek sing bener-bener pijat ya ora apa-apa golek sandang pangan. Ning nek sing neko-neko ngono kuwi ra pareng. Ya, wong SKE iki sing pedagang sing ngenten trotoar kuwi yo diakomodir, dikeparengake. Kelengganani nek padha-padha sing golek rejeki. Lah, mung dalan rejekine beda-beda. Nah, nek wis yo diresiki. Diresiki grobak disingkirke. Cara mono ae di wong salin ki ora mung salin klumbruk. Otos paribasan marake kecing marake ambon-ambon liyane ya dipapanke sing prayoga. Nah. Contoh simpel dari diri kita sendiri wae. Lho, nek laden bojoe bar mangan ya piringe disingkirke ora dinguwayu nganti ana set-set dong lumpuk barang ngono kuwi dadi ngamboni liyane. Lho. Nah. Cara ana kumpul bojo ya bar kuwi papung ora dingu telung dina. Ya kramas kelo iki cara bodho lho. Kita ngambil contoh sing simpel nggih ta. Ora sesuk sisan dong sesuk ijek kanggo meneh ngono kuwi aja. Dadi contoh-contoh sing simpel. Dari diri sendiri ya sing mudah dicerna. Aja sing kaya woro kang ora wis kete butuh hiburan kok mikire rekoso. Sing simpel. Aku nek ora lek didusi mah tukul jamur merang kok. Kalian mengucapkan ulang tahun kagem Sindupan. Sindu Kusuma Edupan ingkang kaping 6 nggih menawi mboten klentu kalih taun kepengker dalem suwaning ketingalipun kados langkung bawira dalu menika nggih Mbak Lipo. Oh nggih nggih. Kalau men ragi mrepet mriko. Mergo dipepetke kono Mbak. Ragi mrepet mriko wong kula ngantek ke planet-planet kok ya karo penonton ning pancen kuwi sing tak karepke. Yang ke-6 ya. Nah, wahanane ya tambah oke. Tambah nek dhisik kolam biasa saiki wis waterpark. Waterpark. Dadi kuwi keinginanku sok dadi nek aku ning kono ki nganggo rok-rok mini ngono ra ya skeles to ning ngono kuwi. Nek nganggo rok mini terus apa kabar perabotmu ya Lek? Ya karo ki sing dadi wahana paling luar biasa di Sindu Kusuma Edupak menika. Cokro Manggilingan menika. Oh, Biang Lala menika ingkang menika sih. Menika kula mboten wedi. Nek sing diutang antang-anting kae Dedek mah pusing aku. Tentang anting apa? Kok mikir urip kowe pusing kok kan mikir muntang manting ngono kuwi nek nggo adrenaline semakin meningkat keberaniannya ya. Ah iya. Soale kowe nek numpak kae mesti nyuwara kok kluk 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 kluk. Apa ra mbok taleni oleh? Senengane. Nggih, matur sembah nuwun saged diraken Pak Sino mbah kanca-kanca warga laras. Mugi-mugi Sindu Kusuma Edupak sansaya ngrembaka menjadi tujuan wisata utama di kota Yogyakarta, Sleman dan sekitarnya. Paribasan jenenge wis Edupak dadi mengandung pendidikan yang luar biasa. Ora mung sekedar rame, ora mung sekedar paribasan nyenengke tanpa ada unsur pendidikannya. Nggih, yeah. Delongkas ki arep dibangun galeri otomotif lho. Galeri, wah nek Pak Sino sing mesti rene. Mbok anu ya aku usul ngono ya Lek. Apa?
dibangun ngono ya galeri banci ngono nek ra galeri. Ora ono, ono anak ora pendidikan. Museum, museum. Lah, museum, museum otomotif lah sesuk bangun kuwi. Maksudmu aku sing nggo ikon dibanyu keras ning kono. Apa-apa lho. Ya ora maksud iki sik kono nggo conto tumrap. Banyu keras Mbak Mimin tulung dina pangan rayap. Ya mboten salah. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, ya. Iki gandengne nu ngapunten lho niki rada kedalon ngene medal. Ya, mboten apa-apa nek kaya kula kalih Mbak Mimin ngeten iki nek medale nek wayah wengi, nek wayah sore kalah oleh wedok asli no. Panjen kulinane bar jam 12 kok nek kulon. Iya. Sore tarikae makat sore ku meneh tok akeh ya sepi nyenyet kok blas. Nek keramenen iki malah ra matuk. Panjen lambene wis pacut nyember-nyember karo-karuan. Mboten bener sih. Ayo diaturake lelagon Mbak supaya suasanane itu lebih meriah lan lebih terkendali kan. Iya. Kowe ngetokno apa pri sing kira-kira rum tau menungso rum tau krungu ngono lho apa? Apa? Apa ya Le? Mbak Mbak Apri dulu sebagai bintang tamu ya menjenengan sik. Ya. Mergo sing diantu-antu ya suarane Mbak Apri sing luar biasa kuwi. Ngatasé Piai Kakung kok suarane kaya ngono. Ya kok sing walus apa langsung gumyak monggo. Walus ora apa-apa suarane pamerno. Nganggo dibawani terus kok tibane alus karo gumyak. Ya. Bawa sing her apa? Apa nek kaya aku kan rajin eman kandhek, ngono-ngono kuwi ora mlaku aku nek. Bangsa sing merabot. Bapak ya Le? Ya. Sinawang datan boseni. Ya, sinawang datan boseni. Nyawang mengayu leman. Kemayu cekok itu tak tinggalok-ngalok. So cantik aku nak wong kepri julen. Ini ku mboten kemayu. Ning niku kan manuk menarik perhatian penonton. Nah. Yang namanya pentas itu harus bisa menarik perhatian penonton. Penonton dibuat bahagia. Nyawang wong ayu. Ngono. Lah kowe iso apa ora? Lah kowe iso apa piye kok jenengane mung nyacat. Nyun sewu mboten kok nyacat. Menika terlalu berlebihan. Sing bener piye? Carane wong mangan ki nek kewareken rak ya mukok. Lho ngono kuwi lho, pribadi jangan berlebihan. Sama yo ciri khas. Eh coba-coba nek sampean piye? Coba. Nyawang. Ya. Nyawang wangah. Ya, terus? Kagum ya, Mas. Kagum ya. Kagum apa? Wong semono iki pengen idak-idak kowe kok. Pala menjinge iso muntir ngono ya. Ya ora kok lebih kok muter. Catak iya iso muntir iki. Angel lo, dalam tempo sekian nada rendahnya dapat, nada tingginya dapat ya angel. Nah biasanya kan mesti je nada tingginya mampu, mesti nada rendahnya orang kurang buk, orang bulat. Nek kula kan bulat. Lah wong ora nutupi wirang kok nada bulat. Hehe, sembrono lo kowe iki. Kok le. Ya terbawa. Kaya api-api oh bangkean mekoy. Niki sak durung njang ketika ngoten lho, cindha-cindhane nutupi rong brang-brang-brang-brang. Klambi kuwi tak anggo petang dina ra saling. Gilaan lah darurat kok ya jenenge. Sibuk banget, Dedek mau mencuci-cuci tangannya itu kapalen. Oh, kula ya ngerti sampean nembe kondur saking Tangerang. Esok mau terus esok del nek wis neng ngendi? Klaten. Saiki neng kene. Wah, biayi kok larise kaya ngono jan. Iya. Kowe tok sejati nggih ngeten iki. Sejati. Petengku sesuai kok ora meteng lho mriki. Beda sejati kok nggih bol sempritan. Arep parkir po. Mbok nek sempritan mbok jenengan sebul. Mah. Kae seneng baca. Mula senjata makan tuan. Uang ki nek ngendika aja waton ngendika. Duna dungkape malek tengen dhewe njenengan dhewe to. Kok ngerti nek mau sak sempritan. Nek rung tau anu mesti rung tumindak ora mungkin iso ngandangi sempritan. Lho logikanya lho iki logikanya. Lho manusia kan di duwe perkiraan. Ora sak kira-kira sing kira-kira ora mesti positif kok pancen yo sak sempritan berarti kan ngerti tenan.
Ah berarti tenan. Lah, rumiyen dos pundi? Maksudnya ngene iki, kita tidak usah membuka aib neko-neko. Sesuatu sing dikip gua dhewe ya dikip gua awake dhewe, ning ada yang sesuatu yang di-share boleh. Lah punya tidak buka sak sepritan. Oh, lah berarti wis kulino ra mesti wong-wong penilaiane ngoten lho. Wong-wong niku lho maksudnya. Sempritan kok taline ruwet terus. Apri cangkem elek. Iki neng sindu kusuma edu pak. Iki pendidikan lho. Iki ngrembug perkara sempritan. Rumang samu apa? Lah kok sempritan kok lu anu taline ruwet ya apa? Nah. Masa aku sak kuwer ngono tok. Jundet kok. Kuwi hutan rimba. Kumat lu lekas lekas Sukimin ayo keceplosan njen dadak njaluk do dilondreke cangkeme ya ayo terus rekosata lakonane akan kelihatan. Iya. Lambaikan tangan. Oke. Oke. Kok geblak ya ngono. Loh, penonton ora mung sing legah tamu undangan sing sing ngarep, sing penonton ora mburi ya men kelihat, men ketok, men mloho. Direwangi prihatin melek kok ya. Ya ketok kok nyawang apa? Ben ketok ki mbok ya jaman dhisik menek-menek cagak ngono. Kok jaman garukan. Menek-nek nggo duit. Mah bentol kabeh. Menek-nek nggo duit prem terus gayane ngene iki ben darani kembang. Kembang kok bosok. Di senteri Satpol PP iki ngopo? Satpol PP mudeng ayo nggo ndelik barang ngono kok ya spasis nggo. Wong bagus, ayo Lek. Wong bagus lambene abang. Terima kasih mas. Saya ngendika jos wong Simba mewakili ribuan orang di luar sana yang mengagumi saya. Nek apri apik wis lumrah enom. Atas umure 43 suarane jek landung napase jek dawa. Karemu. Sing memanajemen suara itu yang susah. Piye caramu? Nek kaya Agnes kaya kowe, anak perti suarane apik lumrah. Jek enom. Nek padha anggrok ngene iki suarane sate. Lah, kaya aku ngene iki padha anggrok. Yen mati. Apa? Yen mati. Yen mati aku wis. Bar mati to. Saking remene atine iki lho. Aja dipedhot. Yen mati aku wis kurung. Ngono ora. Yen mati aku. Aku arep mati ya monggo. Mbok yo ora nembuh kematian. Wong mati ku ora kudu nunggu tuwa, ora kudu bocah cilik, ora kudu nunggu lara, siapapun bisa. Lah, sing dipikir bukan masalah kematiannya. Ning wis duwe sangu apa durung nek dhewe kamongso-mongso ditimbali dening Gusti Kakarya Jagat. Contoh sing simpel, sangune apa? Ya srawung kang becik aja natoni kanca kuwi sing habluminanase. Sing habluminallah ya nindakke kewajibane jumbluh keyakinane dhewe-dhewe kegebanganipun kabeh. Beda le mbok ajarke karo aku nggih ingi. Lah ngopo? Sesuk sangwa senter bentuk dalan Padang kuwi ngono to kowe. Kuwi cara bodhone ngono lho, priko tetok ditelan mentah. Maksude senter iku sanipa. Senter itu kelakuan baik. Amaliah kok nalika urip ngono kamareng sak sepadha padane ngono kuwi. Aku amimin kok sangu senter. Apa mung sak sempritan kok sak senter. Ya rak tenan to. Bali meneh. Ora apa-apamu mulak-malik ora kurang dalan jelit dalange kono ya ora apa-apa. Nek kabeh mau bakale nek sing nandur mesti bakale ya tuwa kok. Sapa sing ngomong? Tabur tuwa iki mesti ana. Hukum tabur apa sing ngomong nandur bakal ngunduh sapa? Lah mriko, ya nek nandur nek panggungi jenengan wis 4 taun iki. Ora kuwi jenenge pribahasa sing salah. Nah. Saiki aja nganggo pribahasa sing nandur bakal ngunduh aja. Lah jeng, saiki akeh wong nandur ditebaske ya akeh. Tapi do diunduh. Ini kebaikan lho, kebaikan babakan kebaikan prilaku kok mesti dibantah. Hangga.
Dadi corong walu yo. Niku mung dipangani kethek kok. Waduh, ngono. Angger tresna kumpul jaga. Ya, aduh. Alah, Jan. Lagi yo nanti lho, Bang. Nganggo ambekan sik barang wong wedok iki. Langgamipun nggih. Mangga. Neng endi nggon kunggole bagi-bagi durpres. Oh, enten durpres. Oh, durpres. Oke, nggih. Sekedap nggih, wong ayu. Tak derekku yo gojoki nyawang aku jebul nyawang kono. Pas aku kepedenen, kabe kok yoga kok sajak mbek aku ora nyawang apri, barang tak salah kliru. Lah ya. Ora salah. Kaya ngene.